Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Ta porsyon ko Suriname iku pakian kaputayaan gerakaman sing ngencengake kerukunan masyarakat. Unggah-unggo kutu diuri-uri nanging acine kaputayaan kutu ditingkat ake. Kanggo saran iku Kementerian Onderwijs, Wetenschap en Kultuur sing ngatur fosting ku kurvesa telung dino sing wis dimiwiti ono dino cemua tanggal 2 September sing wis kepungkur. Songko saran Tusih en Kontrole Instituut voor Kansspelen, pamerintah Suriname wis njapel palila papat songko kasino houders. Menteri Kenneth Amoksi anggone matur ono ing parlemen, bakal ono pamriksan kang butuh ake kanggo picine kasino saben kabupaten utawa wilayah lansing arep ono ing kasino kutunduweni umur 21 taun. Kinderfonds Songko Verenigde Naties maringi songkoan marang Kementerian Onderwijs, Wetenschap en Kultuur kaya dene tas-tas sak kabutuhane kanggo para anak-anak sekolahan songko wilayah sing taun iki padha kebanjiran. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.